Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Bayyinah ayat setunggal ngantos ayat 8. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakkina. Wong-wong kang kafir sangka golongan ahli kitab lan wong-wong musyrik ora bakal ninggalake agamane. Hatta ta'tiyahumul bayyinah. Nganti tumeka marang dheweke bukti kang nyata. Rasulun minallahi yatlu suhufam mutahharah. Yaiku sawijining rasul sangka ngarsane Allah, yaiku Muhammad kang macaake lembaran-lembaran kang suci, yaiku Al-Qur'an. Fiha kutubun qayyimah. Ing jerone ana isine yaiku kitab-kitab kang bener. Wa ma tafarraqal ladzina utul kitaba. Lan ora to pasulayan wong-wong ahli kitab iku illa mim ba'di ma ja'athumul bayyinah, kajaba sakwise teka marang dheweke bukti kang nyata. Wa ma umiru illa liya'budullaha, kamangka dheweke mung didhawuhi nyembah marang Allah mukhlishina lahuddin, kanthi ikhlas taat marang panjenengane amarga nindakake agamane. Hunafa'a wa yuqimus sholata, lan uga supaya ngedekake salat. Wa yu'tuz zakata, lan bayarake zakat. Wa dzalika dinul qayyimah, lan kang kaya mangkono iku agama kang bener. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina. Satemene wong-wong kafir sangka golongan ahli kitab lan wong-wong musyrik fi nari jahannam khalidina fiha, bakal mlebu ing naraka jahanam dheweke langgeng ing jerone saklawas-lawase. Ulaika hum syarrul bariyah, dheweke iku saala-alane titah. Innal ladzina amanu wa 'amilus sholihati,
sak temene wong-wong kang padha iman lan nindakake kabecikan ulaika hum khairul bariyah dheweke iku sak becik-becike titah. Jazaa'uhum inda rabbihim piwalese dheweke ana ngarsane pangerane jannatu adnin tajri min tahtihal anharu yaiku swarga ngaden kang mili sak ngisore swarga pirang-pirang bengawan khalidina fiha abada dheweke langgeng ing jerone sak lawas-lawase radhiyallahu anhum wa radu anhu Allah ridho marang dheweke lan dheweke uga ridho marang Allah. Dzalika liman khasyiya rabbah kang kaya mangkono iku yaiku piwales tumrap wong-wong kang wedi marang pangerane. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.